Sawise nampa Wahyu kuwi mau siji ora kena tilik bayi yen durung 40 dina 40 bengi nggone nampa Wahyu sing angka lorone ora kena gepok singgol kelawan wanita nadyan kuwi bojone dhewe. Nah aku ora sudi. Ora nampa Wahyu ora patheken. Bojoke mung jur wirawiri nggo daster wae kok. Ya gentong ae. Kula nderek ngempek ngayo Wahyunipun, Gus. Iya Petruk. Kula ngempek ngayo Wahyune Ndara Abimanyu Gong, ora sudi. Wahyu nggo apa? Mbok pilih sari anget. Ora mecaji ya. Katodyan Bratasena kampuh puling bang Bintulawadi sari ora wengula dumung ing Ndara kula Prabu Kresna Ndara Janaka miwah Ndara Werkudara ingkang prapta wonten papan mriki. Iya Kakang Semar. Yektine aku ngupaya marang cahya ingkang dumunung ning papan kene iki mau wujuding Wahyu Purbakayun. Apa Wahyune sing ngendhaleni kowe? Ah nggih, sing nampa saiki sapa? Niki Pulunandika Ndara Abimanyu, kula ingkang sampun nampi Wahyu. Oh iya, syukur bagi sewu. Sing tapa wong tuwa sing nampa kamulyane anak ning kene iki. Mula nek duwe anak ki mau ditapakke. Ora kok malah gugu karepe dhewe. Nyatane aku ya napaki anakku, Bimanyu ki anakku, mula jenenge Bimanyu, Bima, Bi ki mau bisa rukun. Nek garing Semarang. Bungah rasane ngatiku dene kuwi entuk Wahyu Bimanyu, muga Wahyu ki mengkune. Dadi srana kamulyane warga agung ana ing wewengkon RW 1 RW 2 semono ku RW 11 ana ing Ndawung Pudak Payung kang sisih kulon dalan. Kabeh wargane pinaringan rukun gemah ripah loh jinawi pinaringana slamet donya slamet ngakhirat. Rejeki sing agung mulya sak turun-turune. Allahumma amin. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Slamet sing padha dodol-dodol kabeh. Inggih, kula nggih mekaten kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pamit saking para warga agung ing wewengkon Ndawung utawi wis tunggal we kalih tuwinen wis 11 menika. Sawangsul kula saking mriki mugi griya kula sak kanca piyambak-piyambak pinaringana slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Mboten sing mengiga masalah. Iya aku aja mbok tutup aku ngerti Kang. Ha nggih nggih. Pitik walik jambul saka kolang ambul